Suasaning tumapel kepiye? Kepareng menggeng abdi dalem matur lepat gunaging pangaksama. Kawontenan tumapel tansah ayem tentrem. Gemah ribah woh sinau. Gesangipun para kawula basan bramubru alap durma. Parang matur lepat nuwun bumi samudra pangsami. Kewajiban kula ngempalaken para men-men rina wengi tansah gegladen paprangan. Sedaya boten wonten ingkang mujiwani. Sawanci-wanci wonten sak pot monco negari boten sisah panjenengan ingkang jumakah nanging kula kaliyan andhan kula rawe-rawe badhe kula antas malang-malang badhe kula tutung. Menika leres Kanjeng semanten ugi kula saben dalu jejiban kula tunduk rumit jagi kawontenipun tumapel boten wonten ingkang mujiwani Kanjeng. Wajiban kula naliti dhateng sedaya para nayaka menawi wanci sono pasuwanan kanyatan boten wonten papan ingkang godhang sedaya sami sowan sumuyut wonten apian dalem sang agung tunggulawen. Kira yen kowe kabeh ngandhakake
jagating tumapel kawula kekurangan sandang lan pangan kuwi bener. Ning yen bab katenteman ing tumapel ora ana apa-apa kuwi salah, kuwi luput. Aku ngrungokake dhewe prajurit Sandi kang laporan marang ingsun yen to ing tumapel geger jagating tumapel digawe kisruh dening menungso sing bakal ngasorake kawibawan kuwi tumapel. Akeh para priya sing dipateni, sing dirampok, dijaluk bandane. Akeh sing dipateni bojone, jur randane dipek. Para perawan-perawan padha jerit karena dipelaposo karo salah sawijining menungso. Sapa kuwi kowe mesti ngerti. Ken arep setan kelautan. Ning gini ora kok laporake aku. Ning Pintar sami samaku. Rikala semanten pancen sampun tanpa lilah panjenengan tumindak para kadang senopati ngupadi wontenipun setan karautan. Nanging ingkang nami setan karautan niku pancen pindaning setan ingkang saestu. Kablancang mangetan kambakipun saged kuwal idul ngalor ngulon semanten ugi katlikung mapanipun wonten ing tengah-tengah ugi saged milar ngantos daya kencalan acak. Pramila menawi ngantos dinten samenika setan karautan boten saged kapikut, kula namung nyadong yen kaya ngono aku kepengin ngalirani pribadi lan ditutake karo sakabehing agul-aguling tumapel sacukupe. Kepengin ngerti kaya ngopo kadegane ken arep yo setan karautan. Tak depane ijen padha ijen. Saiki uga dikiwarak ngestokaken kawula. Bungal lawet lan pejo iki ora pundak ambari tindake Istokaken
Sedengan wis to, wong sak THR wis kabeh. Sedeng apa ora ngomong iki? Sedeng sumbal-sumbal ning. Kaya apa ae disumpel-sumpelne wong menungso kok disumpel-sumpelne. Ayo. Menak kacang Carane magur nek dikeploki. Ada orang. Apik, Jangan mundur-mundur. apik. Sopo piye? Non? Sopo? Dereng tepang kula nggih kok. Dereng kepang ya. Kok wah, Anu lho nek mboten tepang prayogi monggo wangsul ke mawon. Aku mung ngarep takon. Lan aku kepengin srawung karo bocah sing ayu. menika. Iya, Oh, nggih. Monggo. Rini to. Apa aku to, Jo? Ya panjenengan ndak Ora kula. susah. Boten boten napa-napa, pun panjenengan. Nggih, nggih. Pun dampir mengko nek dijiwet tak wales e. Kula nek kon jiwet wong ganteng seneng aku. Hati-hati, menika. Jenenge sapa bocah ayu? Kula kan dek. Oh, Ken Dedes. Ken Dedes. Ken Dedes. Jeneng Ken Dedes ki pancen apik. Tur pas karo bocahe ayu tenan. Ken Dedes. Distrawungake. Aku tunggul ametung akumu saka ing tumapel. Panjenengan? Tunggul ametung. Heeh. Nduk. Nungguan, Nduk. Kualat kok, Nduk. Nduk nganten wis Dene kula tinggal ing atraksi. Aku boten mangertosi pilih panjenengan mriku sesembah. Ora apa-apa. Umpama luputo tak pangapura sakabeh kaluputang. Saiki jeneng wae ngadeg. Ngadeg wae. Mboten napa-napa. Kowe dhewe ning liyane lungguh. Duh mati aku. Derita iki. Menderita iki. Ngadeg iki. Sangat ya nek wong asam mutlak. Ora iso ngatur kok ya. Aku mung arep rembukan enak-enakan karo slira, karo iki. Ana ing jagating tumapel kono akeh bocah ayu. Ning siji wae ora ana sing nrenyuhake marang rasane penggal iki. Bareng aku wis ketemu sepisanan iki karo kowe. Aku duweni rasa katresnan karo kowe. Kededes. Umpama saiki uga kowe tak boyong ning tumapel tak junjung derajatmu, kowe tak pundhut garwa kepiye? Sampun kelangkungan kados ngaten to sang agung. Gini yo. Awit menapa? Kula menika namung kawula panjenengan. Saking padepokan papan tulung kula. Anangipun nyinamin kados ngaten. Menapa nyitrep ta menawi kula nyajak kaliyan panjenengan? Aja ngendikan sing kaya ngono. Yen aku sing ngersakake, mbok menawa wis ora ana barang kamurka. Kula saiki uga kowe tak boyong ning tumapel, tak dadekake garwa Prameswari. Nanging boten sang agung. Ah, mbok gelem. Kula taksih menijin. Mbok gelem, gelem ya. Gelem. Boten. Aja wae. Aku tresno tenan karo kowe. Dedes, ayo. Nuwun sewu sangat. Boten maiben tiyang menawi nembe karo Bantresna lali dhateng kawontenan ing sakiwa tengenipun. Namung kula dapur atur pepemut menawi panjenengan pancen tresna dhateng lare ingkang nami Ken Dedes, monggo namung kirang prayogi menawi panjenengan nyarirani piyambak. Bener.
ya kuwi kang ingsun kersakake. Kebejo Iya, kula sangat lan kowe bisa. Sabda katimbalan. Saiki uga kowe tak utus ngawati playune Siken Dedes mengkono ngendi dununge. iya. Sawise kowe bisa nemokake omahe lan bisa ketemu karo wong tuane. Jaluken tembungen yen dikersakake karo aku Tunggul Ametung. Tak pasrahke kowe saiki uga Parundang. tak enteni ana kene ya. Ojo adantuk saka ngarepan. Muga-muga wae Ken Dedes kae bisa nempuh pangalamanku kalebu wong tuane. Nah, monggo-monggo sawetawis karantos wonten ing sangandhapipun Gurudha supados panjenengan tebih saking sunaring Bagas. Ya dinteni ana kene wae. Senopati saking Tumapel, kula kautus sesebanu kula sang aku Tunggul Ametung badhe pundhut garwa Ken Dedes badhe damel garwa Prameswari. Nuwun sewu Gusti, menapa leres sedaya garwa panjenengan kados mekaten. Leres menika. Menika leres. Ken Dedes menika leres saking dusun lho. Senajan larit saking dusun nanging sang agung ngersakaken wonten Ken Dedes dipun pundhut garwa dados garwa Prameswari wonten ing Tumapel. Nuwun sewu panggah Bapak ingkang kakang. Nggih. Boten ateges kula nampik pangalaman panjenengan nanging ing kalenggan menika bojo kula boten wonten dados kula boten saged pareng pawangsulan Gusti. Mun to, mun kuatos panjenengan menawi ing manginipun awetipun Ken Dedes kula ingkang tanggung jawab. Inggih kula pitados nanging kula ajres ngasuk kula menika ibunipun menawi bapakipun boten kertos kula boten saged pareng. Kakang Meslaet. Bepongan. Suwek. Monggo. Anakmu iki arep dimuktekke. Dikersake sang aku Tunggul Ametung. Rena ora
Mung kari ngulungake wae. Boten saged kula ajrih kalian garwa kula. Wedi karo sapa? Iya bapakipun Dedes. Wis ora perlu wedi karo bojomu. Entuk tak jaluk. Ora entuk tak jaluk saiki kok. Boten dipun santos kemawon. Lah iso. Itu pun piye kula. Ngerti yo. Anakmu bakal tak goreng tumapel. Iki dikersake sang aku tunggolan Nuwun sewu. Kok gampil. piye? Pengen badhe mbeta anak kula menika dasaripun napa? Kuwi arep dimuktekke. Arep mulyake anakmu. Ning anak kula menika purun lho, Pak. Wah, gelem lan ora. Boten kurang kok dipun paksa kula mriku. Kakean. Menika Ken Dedes sampun kula tembung dhateng tiyang sepuh. Ken Dedes. Kowe ora susah wedi karo aku. Aku bakal mulyakake kowe. Bahkan junjung derajatmu, bakal aku penakake uripmu. Ya, gini. Terus durene ora apa-apa. Ora apa-apa kok. Bocah. Manut to manut. Gini. Ha, gini. Nah, ora apa-apa. Enak-enak kowe mengko, ya. Tak penakake urip. Bocah kok ayune kaya Ijo, bunga. Kula sangat Sabda katimbalan. kowe sing kisruing swasaning tumapel saka Ken Arok Setan Karautan. Aku durung marem. Yen setan karautan Ken Arok durung kecekel. Kowe sakatring tak weni kewajiban sing sumampir ana ing pundak. Aja nganti pati-pati bali ana ing tumapel yen kowe durung oleh bandane Ken Arok Setan Karautan. Panti kudu stami. Bareng wis tak. Maksudnya mawon boten puno wijik sangatku. Ken Dedes, aja wedi bocah ayu. Kowe bakal tak mulyakake urip. Ya, bakal tak mulyakake gini. Ayo. Sangat kula ing badhe nyamataken toto. Sing kleru ki aku kok kowe to, Bu. Lah wong iki lho dalan iki lho gayane ngono lho. Aku ngerti siji-sijine dalan mamrih ora
pasar iki ku yen ora liwat kene. Iki ku ora untuk apa-apa, kowe ora iso blonjo. Bener Pak nih. Iki no ben gak kok pasar. Ning sampean tak ora wedi to? Napa? Anakmu. Piye to Pak? Ondo kono. Yen bondo kepiye yen nyawa kepiye? Yen kowe abot ondo. Nyawa. Yen kowe abot nyawa, ondo mulah kali. Belum. Ya tenan to Pak. Piye to sampean tak opo gitu. Seperti tiwas kene lho magane kene. Aku ora duwe bondo. Aku ki wong desa ora duwe apa-apa lah arep Kan ngono. Anakmu tak kalau. Loh. Aja. Parem rasane. Sopo? Kunti. Setan karautan. Setan karautan. Loh. Ojo ngaku-ngaku setan karautan. Setan karautan kuwi aku. Menungso. Tapi kowe nganggo jeneng setan karautan. Tumindakmu koyo ngene padha wae. Kowe ngolo-ngolo marang jenengku. Menungso. Karepmu becik kowe ngaku sapa satune kowe? Setan karautan ya setan karautan ora ono. Setan karautan aku. Ora minggat kelakuan tugel sirku. Kedok gulungmu. Prajurit tumapet. Arah ayu lipat yen ora. Mesti aku kecekel. Nanging tekan ngendi kowe ora bakal bisa ncekel aku. Menungso, kowe mesti arep nyekel.
Sapa kowe? Ruso. Sak. Kadek waktu. Sapa kowe? Hei. Harap kowe kepele kawan aku kowe. Kowe ora iso kuneman. Nanti kowe. Selumungun lawan aku. Sopo kowe? Aku kenal. Kowe to. Menungso. Iya, Sapa kowe? Diwanohan. Aku dah yang roh gawe. Ini ya. Sakwise roh aku jenengmu semune kowe ngono. Pancen aku nate krungu. Menungso sing jenenge Yayan Loka. Nani lagi yang kula. Jebul panjenengan ingkang nami Yayan Loka. Mulo. Tumindak tengah sarbu usul gawe kapitunaning liyang. Marenono. Menawi sampun kepir lalatan tumapel kekir Porono setan karapan di kenal. Ya. Ini kata periksa. Kulo tumindak ing kados ngaten menika mboten kangge kulo dhewe. Nanging kangge tiyang-tiyang ingkang tahaken sandang pangan lan papan jalanan. Punggawa ing tumapel mboten migatos saged dhateng sanipun tiyang ingkang nandhang saka. Ya sepisan mari sampun kalih penampi. Angin itu minta berandal ngecu. Menika mboten kangge kula piyambak. Genaro. Kowe arep gawe alasan apa wae. Ning tumindakmu kuwi gawe laranganing negara. Uga gawe laranganing agama. Yen ana ing tumapel upamane ora ana pidana mungguing kowe nanging ana ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Kowe uga nampa pidana, uga nampa wae. Ayo kono ana. Lho kuwi kan diarani karma palap. Kuwi jenenge hukum Tengahipun kula ngraosaken lan pitados hukum alam badhe lumampah. Tengahipun kula kipados margi putuh. Kowe golek margane tobat. Yen kaya ngono, ayo tak jak sowan ana ing tumapel. Boten. Yo gini. Menawi kula mangke dipun suwanaken ing negari tumapel, mboten ngurungu kula badhe hukum pancung ini. Boten. Kenaro. Yen ndelok kondangmu keng kaya ngono,
tumurut lor. Kenarok ya setan karo kantung kidul semono uga. Lho kok isih wedi yen bakal dipancung, bakal dipegantung. Ora cocok temen. Jalaran golek Kenarok. Ing mengkone tak jak sowan ana ing tumapel keng sira bakal langsung sangat. Budaya lokal. Terus nganggo pawatan menapa tetep kula tiyang Pak. Kaya Menawi mangke kula ing tumapel dipun pancung idep-idep Gustusa ingkang kula lampahi. nanging aja samar. Aja samar lan kowe aja wedi. Perkara iki aku ten tanggung jawab marang sira. Sas kowe kudu manut karo kula ya. Menengaken kula nderek menapa dados kersanipun. Ayo. Ken Dedes. Jawa katimbalan Gaweane ku piye ana pekumpul? bareng mati. Sisip nyuwun kung wilajaya kakang sami kersa panjenengan sama. Anggen kula ngerahaken sedaya para putri tansah ngestakaken dawuh panjenengan. Boten wonten ingkang badal dawuh panjenengan. Sampun. Patih Dawuh katimbalan bombonging penggaliku rakna tak gambarake maneh. Sawise garwaku Ken Dedes saiki wis bisa lenggah dadar ana ing sajroning pasuwakan agung ing tumapel kene. Coba Patih, yen ngono lakon kaya ngene iki aku tandranen kepiye? dosa menapa ingkang kula sandang menawi kula komawani nyandra dhateng panjenengan. Ora apa-apa sing utus sapa aku, Inggih. Mugi kepareng kula ngaturaken lok ing para kawula kemawon. Piye? Swantening para kawula, pendak-pendak pisowanan para kawula. Ing mriku sami nyandra rikalanipun panjenengan jengkar saking palenggahan kae lho. Sang aku tunggul ametung yen lenggah jajar barengan kelan Kusumayu Ken Dedes. Jur jumeneng jumangkat bebarengan pindha Kamajaya lan Betari Ratih. Ning menika ing kawula sanes kula. Panestuning para kawula lan sesepuh ing tumapel. Muga-muga wae anggonku jejodhoan karo garwaku sing tak tresnani Ken Dedes bisa tulus widodha nir ing sambikala. Ngaten inggih, ngaten inggih. Sopo wae? Monggo kula gawe. Bapak Dayan Logam, Sang aku saestu dadosaken kageting manah kula. Kadingaren janur gunung panjenengan kersa rawuh wonten ing Pasewakan Agung. Sajakipun nemu wigatos. leres. Dene sowan kula wonten ing tumapel. Badhe wonten kawigatosan kalian Sang Aku. Wonten wigatos. Inggih. Wonten menapa? Dene sowan kula menika namung badhe nyuwitakaken dhateng anak murid kula pun Ken Arok. Ken Arok. Para sira. Ayo padha lega. Ken Arok arus wae. Yen rikala semono Ken Arok gawe untran-untran wonten ing tumapel.
kenging menapa panjenengan sowan aku wonten ing tumapel menapa badhe panjenengan panjenengan adu ing atosipun Kenar kaliyan kula. Sanatu. Monggo kuaturi lenggah. Sawen sawetawis. Iki to jenenge Kenar. Ayo kita maju Kenar. Nggih. Bapak Buni. yen panjenengan sak menika sesarengan kanen Ken Arok lajeng pigatosipun menapa beningan beto dhateng mriki? Sanatu, kula sampun matur. Dene Ken Arok badhe kula switakaken wonten wesanipun Sang Agung. Awit Ken Arok rikala semanten kalan sak menika sampun benten jalaran Ken Arok sampun dados murid kula Sang Agung. Saestu. Inggih. Menawi wonten menapa menapanipun kula ingkang tangkel. Bener jenengmu Ken Arok. Leres. Sama. Bagus rupamu, pideksa pawaan. Ning giniya kowe dhisik gawe kisuwing swasaning tumapel. Saiki wis mari tenan kowe Ken Arok. Nggih krana kula panggih lan bapa dayang logali tumindak kula ingkang awon sakmenika saged mari jalaran sampun dipun bilasi jiwa kula. Bener. Yen kowe arep suwitoning tumapel waitamu Madhep saha mantep pituku menapa dados dawuh pangandikanipun Bandara. bagus. Tak tampa ambung suwita pening tumapel. Ning kowe sawetara tak dadakake juru taman ing tumapel. Yen mengko gaweanmu apik, kowe tak unggahake derajatmu dadi prajurit ing tumapel. Ing abdi kawula namung saged ngaturaken sewu sembah nuwun ing tanpa pindho Sang Agung. Matur suwun. Mario tenan, ya. Wis Bapa Logawi, Dawuh dalem sampeyan. menawi to kados ngaten kleresan sanget, Inggih. panjenengan saged ngrawuhi wonten ing Pendopo Agung ing tumapel. Kados. Awit mekaten lho Bapak. Lan kowe, Pak, dawuh katimbalan sesuk dina Respati manis ngarep iki aku arep ngenekake sayembara apik-apikan pusaka kanggo ngurmati ambal warsa ing tumapel kene. Ya, sapa wae sing kagungan pusaka kena dipamerake ana ing alun-alun tumapel. Pusaka sing apik dhewe mengko bakal sun paringi ganjaran samruwati. nuwun sewu. Dateng sinten kemawon menika kawula ugi saged nderek nglebeti sayembara. Bener. Lajeng ingkang dipun kersakaken menika sae den wujud menapa pamoripun. Samubarane apik. Ngaten inggih. Iya. Lungoke Bu Ijo. Nggih. Nggih, setahun aku. Yen kaya ngono pasewakan mbok menawa wis ora ana sing tak rembug. Pasewakan kena kabubarake. Nderekaken kupul gawe. Ken Arok kowe wiwit iki nyambut gawe nang Taman Sari. Kededes. Kene ngopi. Tenang. Pasewakan wis bubar. Derekno aku mancing ana ing tan kabupaten. Monggo kula dherekaken sanad.
dibagekne apik-apik kok tangane malah uyek-uyek kan Apa kok gawe ontong-ontong bolong bareng. ontong-ontong. Lah niat gawe ngono ki gawe tembang sing lawas tradisional. Apa? Tembang tradisional sing penak. Lha iki mumpung ana wektu lho iki. Lah aku wong Jawa tetep iso to, Le. Wah, aku wong tuwae tetep canggih timbang kowe iki. Lah mosok to? Alah, Malah tembangmu ki apa lho tembang iki? lagu utama sinom. Cina. Terus Kaya lagu utama. iku lak bolak-balik mulak terus sing kok iso. Mingkat kuring angkara Pangkur sinom. Cina. Nane pangkur. Pangkur ki lagu utama. Kok mulek ae. Sinom kuwi. Sinom. Sing goblok aku kowe jane. Ora lah kok. Kalau contoh lagu-lagu sing lawas. Jawa ya Jawa, Indonesia ya Indonesia. Pamane sluku-sluku bathok. Iso. Ya ta, lah lagu Jawa. Heeh. Sluku-sluku bathok, bathoke lae sira menyang Solo. Lele payung utha majentit lolo bak wong mati ora upaya lobak dene bocah yen urip golek duwe. Wis luku bathoke sluku-sluku. Ya. Sluku-sluku bathoke lae ngono kan. Bathoke elae lho. Isa lah. Sluku-sluku bathoke Elae lho. asira menyang Solo. Bathoke usluk. Lele payung utha. Balik. Le-ole payung utha. Mak jentit Sluku-sluku. Pengat. mak jentit lolo bah ngono. Lah akhir-akhir majlis biasanya usluk-usluk. Bisa. Kuwi digawe peragaan apike. Piye? Ya cukup wong loro wae. Tadi kena menghibur para tamu yen ana saka Rawan saka ngendi. Pokoke tamu mancanegara sibuk kowe ra dadi. Oke. Iki tuan siji. Manut aku ya. Ya. Siji, Si. loro, Telu. telu. Sluku-sluku bathok lae asira menyang Solo. Le-le payung utha mak jentit. Kowe mak jenenge mak curus ngono. Aku sing goblok. Aku. Piye? Aku. Ya wes ayo. Siji, loro, telu. Sluku bathoke lae lho. Sira menyang Solo. Le-le payung utha mak jentit. Tit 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 tit. Piye? Kaya durian rasane. Kiri iso. Iki jane dianake. Oh, alah. Nih. Nggo. Iki nyapa iki sare Ngel kamu. Aja ngisen-ngisenke wong tuwek. Aja ngisen-ngisenke dulur iki. Bisik to. Kowe nyolong sepeda. Piye to iki? Ngantek kowe meneng tak jejeki ngomong tak jeblotas. Nganti ngono ora kepruk gasmu. Aja ngisi-ngisine kowe. Pilihane kok angel banget. Nek meneng menak jejeki. Nek kowe apa? Jeblotas gasmu. Lelek ora kepruk. Rumangsamu piye? Rumangsaku ya ora. Ayo. Terus kenai mikir kae. Kowe nyolong sepeda lho. Nyolong sepeda kan Pak RT. Iki. Heeh. Ora ngisi-ngisine ngono kuwi. Iya. Dewa. Iya. Ngisi-ngisine wong tuwek kok. Ya ngisi-ngisini. Nyolong sepeda. Aku mbok dakwa ngono to. Kita dakwa. Terus piye? Nek ngantek kowe meneng tak jejeki. Aku lek meneng iya lho. Seksane lho ya. Ngisi-ngisine wong tuwek. Nek meneng tak jejeki. Seksane. Ngantek kowe omong tak gotos. Nek omong dijotos. Nek ngantek kowe ora tak cepruk. Seksane ya. Iya. Kang, rumangsamu piye? Rumangsaku yo ora kowe. Sedine anak, kowe seksi urip lho Kang. Kowe wong tuwa sini aku lho. Iya, ngulek ngono kotoke rasa diablas niku. Mang piye? Nyolong sepeda. Nah, nyolong sepeda. Wis isin ya kowe. Enak dulur nang nyolong sepeda Pak RT lho sing ngomong karo Pak RT. Meneng. Lah nek jenenge dulur ya kok ora seneng, ya kowe apa seneng? Ya ora seneng. Nek ngantek meneng tak jejeki. Sedih lek meneng dijejeki. Ki. Heeh. Ngantek omong tak jotos lho. Sedih lek omong jotos. Jotos. Lah ngantek ora tak kepruk. Lah masamu piye? Masamu. Ora. Yo, ora. Piye lho? Sing ngomong ki awakmu dhewe kok bodho iki. Oh alah. Kok ngene kok jero mau sepeda. Lah sing gawe peraturan iki piye to? Sapa sing gawe peraturan, Mas?
Ini. Ayo, tangan aku jadi nanti. Menang rezeki. Nah, aku kok menang rezeki. Ben nyolong aku kok meneh. Dulurku, kowe ngisi-ngisini. Ya. Jarene Pak Antim nyolong sepeda kowe. Menang rezeki. Ngomong jotos. Ora kepruk. Ya ngono kuwi. Ya. Kowe nyolong ora? Nyolong ora? Kowe nyolong. Lan rumangsamu Kowe nyolong ora? aku. Kowe nyolong. Aku yo ora. Ora. Kanggo rumangsamu ngono lho, goblok ngono. Pokoknya diagelan telu. Lan rumangsamu kowe nyolong. Diagelan sing Rumangsamu. ning mburi jene jok piting terus arek jok sama piting kalau tuban iki. Rumangsamu kowe nyolong. Aku iki nyolong apa ora kok? Sing nyolong iki kowe. Lah ya aku contone awakmu ngono. Yo goblok aku iki. Lah nyapa kok aku kok kuwi? Iki sepelane ngene lho. Iya aku ngono kuwi kok. Lele. Urusan lagi. Apa iki? Kajiannya Kowe meneng tak jejeki. Hah? Omong tak tonyo. Yo. Bener. Apa iki? Ini ora Kajiannya. tak kepruk. Tak golek di walesan. Yo. Piye? Ini nyolong. Masamu. Ora. Iki ya goblok to. Ya kowe kuwi jenenge takon kok malah bodoh ki lho. Lah yo. Piye? Wis sepel ora? Kowe meneng tak jejeki. Nah, omong tak tonyoni, muni ora tak kepruk. Kowe nyolong sepeda. Kowe nyolong sepeda. Masamu. Ora. Yo iki. Cekak kamu bosok. Iya, iya. Bosok. Kamu. Piye to iki? Mau piye iki? Iki sepel. Piye. Gagah, apa bongkote dituthuk Piye mang piye? Mang lo piye? Aku iki didakwa kena arek didakwa. Kowe nyolong sepeda karo Pak RT. Kowe nak meneng tak jejeki, kowe ngomong tak jotos. Kowe ngatek muni ora tak keprok asmu. Ngono. Iya. Kowe nyolong. Bocah ora? Masamu. Kowe nyolong sepeda ora? Baru mangsamu. Nyolong beda ora? Rumangsamu. Rumangsamu. Ayo, jawabanmu piye? Jawaban. Rumangsamu. Jawaban, kowe. Rumangsamu. Jawaban kowe. Mau sepeda ora iki? Wis tak jawaban. Gagah, ora ngerti dak, ora ngerti. Ora ngerti. Gak ngerti toh? Ken aro. Ken aro bodoh ora aro. Lho, kok sepeda dagelan Iya ora aro. ngono. Rumah saku ya ora. Kowe nek peti masamu Kok kemelinti dadi apa iki? kowe kaya gajah oleh arep kowe. Lah bos. Lah awakmu kaya gajah kowe. Piye? Awakmu kaya gajah lho. Ati bang kowe. Nyapa? Kaya gerek. Edan kene kena kencing manis kok edan ya. Kencing manus kok pamer goblok iki. Aku iki ora kena penyakit ngono lho mesin iki. Lah aku soalnya kan wis ora tau tuku gula. Gak sakit gak sanggah iki. Iki wis ilang. Lho kowe ki kok takon aku pakat ngopo? Lah kowe kene-kene ki opo? Buruh le. Heh? Buruh lho. Buruh le. Buruh ki opo masamu? Buruh ya sing ditampani kuwi. Lah iya. Apa ora mau takon iki? Kowe iki sing tenanan, sing rada anu iki. Bocah anyar Wis. Kondo aku direktur ngono. Aku ya Direktur. direktur le. Ngerti tegese direktur kowe? Aku ngerti direktur. Ora. Direken batur. Padha ae Lah jenenge. iya. Kowe iki padha karo aku. Padha. Ya mung KCM manggih. Ya. Nek kowe ning kuwi, aku iki juru taman. Ojo taman saya ngene. Gandeng kowe iki cah anyar, ngono le. Iki papit pijeti sikile. Pijeti no. Oh, dipijeti. Ya kowe makan anyar. Nek le pijeti kanggo tanganku ora krasa, tolong cukupe bonggol. Berarti ya ngono. Nek kanggo tangan ora krasa. Yo ah, kudu. Pancen yo kudu. Waduh! Bodar ora kowe. Angkrek rambutnya kepelirit lara to ya. Ane kanggo tangan ora krasa. Lah kowe cek umur senengmu. Lah nek senah gili kok ora apa-apa, lah kita selanjutnya nyepet-nyepet. Mangsamu kongkonan kaya
Lah pokoke sing Loro, mlebu kene wong anyar kudu patuh karo sing lawas. Kita, kowe iki ra tenan surat tenan ngene kene ora. Maju. Kowe iki aja ngendelke awakku gedhe kok piye. Kowe ora tau tak pangan dhewe mare. Karepmu piye ngejak apa saiki kowe? Ya kowe ngejak. Lah ngejak ning warung lho. Ngejak ning warung aku lewat Itu pakanamu iku. Kowe wani ya? Wani ya? Ora tau diamboni tangan iki. Kowe ora tau diamboni tangan. Duruk. Tenang, Duruk. seksana tak amboni tangan. Kowe ora tau kabon tak putu. Adi. Tak tanganku ora. Mau abu putu. Abu putu. Ngenyek. Kowe durung nate ambo tanganku. Bro, Durung nate ngrasake tanganku. lah tanganmu kaya apa? Ora apa. Sama tak apa. Ora trimo. Goblok. Ora trimo. Goblok kowe mak peleng piyur-piyur rek. Kalau cahanya kok wedi. Wis, urusana, takon ana. Aduh opo kan? Oh nantang. Copot kelambi nantang. Iya. Nantang. Nyapa iki? Copot kelambi nantang, ayo. Piye iki? Kowe copot kelambi nantang wani. Nyapa iki? Pengen nyapa lho? Kowe copot kelambi. Nantang aku. Iki nantangnya sapa? Nantang aku. Jane sing nantang kok sapa? Nyapa? Kowe tak jine jembok anane. Nah iki lho, padha gedine. Cepet kowe. Nah, iki lho cocok lek iki. Ayo. Wis aja ngawur iki. Iki kok bisa. Ayo. Macam-macam. Jotos iki piye? Jotos. Padha gedine imbang. Belanono. Aku belanono. Imbang ana, Ping. Luru, Ping. Ane padha gedene wani. Ayo. Sitok gajah oleh, sitok gajah mungkur. Arep opo? Ndeng. Arep opo? Arep opo kowe? Wani aku. Opo sih? Dene apa? Ping. Oh iya, ora apa-apa Sakti. Antemen aku. Ora apa-apa. Iya, Tapi aku. ora apa-apa. Sakti, kudu ngono. Antemen aku. Ora apa-apa. Iya, Antemen aku. Ora apa-apa. aku. Antemen. Ora apa-apa ayo. Ora apa-apa. Antemen aku. Goblok kan? Goblok kan ini lho. ora mau diasmu kuwi kok. Kejar kowe. Dalange aku. Kok wandun. Gusi. Antemen aku. Ya bener terus. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Antemen aku. Terus. Urung apa? Terus, Bang. Terus urung. Terus urung wayahe. Ora apa-apa. Antemen. Ora apa-apa. Antemen aku. Terus, Bang. Urung. Gas. Bang. Ora wani ngengkel. Pengen apa? Wis ngene kene ana wis sabar. Saiki ngene lho padha pegawe kuwe. Rasa Wis macam-macam. bedamen. Kene ngono kok geger kok. Oh, jenenge Ken Angkrok iki. Ken angkrok piye? Ken narok. Nggih. Ken angkrok. Aduh. Akan ngono. Ken Arok. Meneng jotos. Wah! Kowe iki mikire padha-padha. Ken narok. Kowe kok ning kene dadi apa? Aku diwajibke foto nyaku gawe dadi juta. Oh, terutama ning kene iki. Oh, kowe berarti sak CS lah karo iki. Ayo padha jebule. Ya. Nek kowe iki ngerti perenakan ora? Piye? Napa? Nek kene iki sing diwenangke mapan ana ing taman koko sing iki kejaba panjenengane sang aku putu kala putu lan ndoro ayu gede. Lho gini kok tergajikan iki lho. Lah iya. Reserse wektune sitak. Oh, dadi undang-undang sing anyar ngono. Yo ora anyar lagi. Sapa nek Taman Putri iki gak oleh liyane wong wedok ya ora oleh. Ki nganti mengko kowe kapeksa dene sang aku. Iya. Nek kowe dipocot, pecat nyambut gawe apa? Wah, iya Kang bener. Bener ki. Ayo sepikir. Marek kowe lho. Wis nek ngono aku tak ngalih bae narok ya. Matur suwun ya narok. Yo, pikir bae. Aku tak ngalih. Kok ngalih. Iki ngono wong wedok. Sing ape ya padha ngali lho ya.
Ping, Ndi tak Bu? ayo Dan. Ayo kali. Lan rumangsa wong rasaning penggalih pun kakang. Cepet. Wis pirang dina kowe tak boyong ana ing tumapa. Esem. Nyawang. Yen tak jak rembukan ora nate nyawang. Aku apa sebabe? Ken Dedes. Yen kowe iki mau bisa ngadeni aku kanthi lair pusing batinmu, apa penjalukmu bakal tak turuti? Yen perlu jagating tumapel sak isen-isene tak pasrahke marang kowe kabeh. Apa kowe kurang percaya yen aku mau pesen lair pusing batin karo kowe? Tak pasrahke kowe Ken Dedes. Menapa saestu pangandikan panjenengan sang aku? Tenan jan. Menawi kados ngaten. Tresna panjenengan menika lahir tumusing batos dhateng kula saestu. Kula pitados sang aku. Inji nyuwun kumpira saya pangaksanmu. Menawi prangken kula latos kalian panjenengan meniku, kathah kekiranganipun sang aku. Ambok wingi-wingi kae kaya ngene iki. Yen kaya ngene iki rasane aku iku mau ana ing swarga tundha pitu paribasane. Ken Dedes. Wong ayune kaya ngene. Mbok coba. Ora ketemu kepiye to? Ora ketemu seklimak. Aku ing ana rembug sing bisa nuju krana marang penggalihipun kakak. Kula badhe saged lados panjenengan. Kanthi lahir tumusing batos sang aku. Tenang. Inji Lahir batin kados ngaten. janji. Inji. Angin kemawon sang aku. Yut. Dinten samangke kepingin sangat kula menika lelembah wonten taman Boboji. Menapa dipun keparinaken? Lho ya mesti to. Ing tumapel kabeh iki mau dadi darbekmu. Tak mainake kowe tak pasrahke kowe watone. Siji, kowe bisa ngresnani ragane tunggul amtung sak utuhe. Tenan. Kados ngaten. Nadyan abot dikaya ngoten. Kabeh iki wis dadi lelakon. Ora kena tak celak iman. Hawane kok gerah banget. Pengen aku lelumban ana taman Boboji kene. Ngopo ya ora ana perati sing ana kene kok. Kok ya sepi banget. Kok menapa wae sing nindakake kewajiban.
taman komaji. Namun kau putri nggih panjenengan. Kene kowe wis ngerti kena. Nanging kene yo kowe tumuju nang papan boboji kene. Saya-saya. Ing dina iki aku nembe wae nang lemban. Kok kena ora ngira kabar pisan. Ing sekarang seneng banget aku nyamang marang tandang kawemu. Nanging kena ora ngira kabar pisan. Yen kowe ora duweni rasa traksi lan babar pisan kena lancang ketemu juru papan kene. Gini yo, kowe iki tak tukani lho kok malah kleceng-kleceng kaya ngono. Pas. Ojo loro atimu nek aku nungkak promo marang kowe. Menides. Nek kowe ngundhomono aku kaya ngono pas. Mergo derajatku mung sak juru taman. Kowe garwa kang ditresnani lan sang aku tunggul ametuk. Ini kowe ngerti? Ngerti. Nek aku ngerti. Nanging sing ora ngerti iki kowe. Ini aku. Lho kene ora. Bareng kuwi sakirine kok pesona. Caket lan piyasi. Awakku dene sang aku metu ora metu. Kowe lali. Lali marang sino. Sing mbok kaget piye kena Oh. kok? Bener. Hendrik. Sopo wong iki ora seneng ngawang kowe. Kejaba kowe kasiluman rupa kang ayu. Derajatmu ana diarani piyasi. Nanging kabeh urip ancik-ancik marang bangkine wong tuamu. Uripmu kang kaya ngono kuwi ancik-ancik marang bangkine katresnanmu si Wiraprana. Oh, Kekes ora nyono babar pisan. Ora nyono babar pisan. Yen kowe saben dina mengungi wonengen dirupuk gondolan donya. Kebiaring jagat padha kawan kebiaring atimu. Sumunaring cahya padha sumunaring mripatmu. Mergo kowe putri kang kiracik. Nanging yes. Ora nyuruh babar pisan. Nggonmu seneng nganggo pangorbanan. Wong tuamu dicuwing-cuwing. Pacangamu Wiraprana dibegakak. Cukup. Durung. Jebul kanggo pawitan nggonmu ngundhamono wong derajate kaya dening aku. Tanggo pawitan ngundhamono karo derajate cilik kebo aku. Iya, Kedes. Elingo. Sadurunge kowe mapan ing tumapel. Sopo sapamene kowe? Cukup kenapa? Cukup. Aku lembun kok kenapa? Aku lembun Yes. malah capek lakon. Sawangen kowe ora ngrasake. Ruangmu kang saiki sepapan oleh para wijen. Perkasane kaya ngono. Nanging bareng aku nyawang kowe. Kedes. Kowe titahi Gusti. Kowe titahi yang ditiwasake kinacek. Nanging pepudenmu Kedes. Mungkuli derajat ngasok. Ora cukup. Kenapa? Tanonku. Aku lembun kok kenapa? Kabeh ki mau aku sing luput. Nanging tenono yo kenapa? Ana aku nglakoni sing kaya ngene iki mergo katen sing pangwaos. Sejarah aku ngadun kenapa? Senajan aku nganggo sandang, nganggo sing tanpa kemudian kaya ngene. Sabu barang ora kekurangan. Nanging tenono. Kabeh iki mung nyeksa marang batinku.
Rino kelawan Ratri. Bisa kumung tansah nenuwun marang yang widiwasa. Kepiye to aku bisa wal saka lelakon sing kaya ngene iki. Kula suku kuwi kenaro. Aku nate sumpah. Sok sapa wae sing bisa ngetokake aku saka papan kene. Bakal tak pasrahake sabutuhe jiwa lan ragaku kenaro. Aku Kenapa? Aku wis kepikir tenanan ki kondo sing kaya ngono. tak pisan. Wis aku nulungi aku kenapa? Engkau monggo kenapa? Ing dina iki aku wis monggo tak kandhani. Yen ucap mulai batik. Sapa sing bisa marski patine wong tuamu lan pacangamu? Kowe pasrah Kaya ngono. aku cuma ngoco. Keng pungkasan kowe kondo. Apa gelem nampa kahananku keng koyo ngene? Mergo kowe wis bobon. Iso pancen bener kenapa? Aku saguh nampa. Aku saguh nampa sabutuhe. Tenang kowe. Jumbuh karo kesaguanmu. Yen to kowe bakal marsake patine wong tuaku lan kekasihku. Saiki buktekno kenapa? Kini aku gampang semaku. Bosan aku tuh mentung. Titai gusti keinginan kasihan kasute. Pilih pokok kita. Juru pustak gopawita. Oh, bagus kamu sah. Yo, aku bakal golek serono. Aku bakal golek serono. Apa? Ngomong sama. Kowe edan opo piye? Kualik ya ngunyuk. Lah ngapa to? Sing dikurung iki jagone dudu aku. Jago ki lanang apa dudu? Ya lanang. Aku lanang apa dudu? Ha iya. Lah ya wis kok dadak protes. Ning aku ora duwe cucuk lho. Ora ndek cucu nak buntut-buntut kan nek. Lho ning buntut, Iya to. buntutku cendak. Kowe iki ora umum kok kan. Iso Lah iki ya kleru kowe iki ya. awong iki ya ngono lho. Wong jelas Lah, wong iki kudune asem iki kok ngurungi jago kok yes. jas iki ngopeni jago ki angel ora kaya ngopeni liyane. Anggit Ya angelan ngopeni bojo kok ya. lah iso saora-orane iki nek jago ki paling ora makanane apa ya Kang? Jago ki pakanane ya jagung. Jagung. Terus nek upama wedhus lu panganane apa? Suket. Berarti nek bab perkara pakanane kewan-kewan apal ya? Yo apalno. Nek upama manuk lu mangsa kalane apa, Kang? Mongso kalane panganane Ya apa? panganane. Ya pur. Saiki nek upama kucing ki panganane apa lho? Ngono grek. Ah, ya ora iso. Ora iso. Ya salah. Kok salah? Kucing ki sing bener pakanane lontong. Wong edan kok iso. Ya ora percaya. Kok iso kucing panganane lontong? Ae rungokke anakmu pas nyanyi kae. Piye? Kucingku telu kabeh lemu-lemu. Sing siji abang, sing loro lawu. Meong, meong, tak pakani lontong. Lho ya dah. Itu mon, meong, meong, tak pakani gereh. Oh iya ya. Ora turun. Ngono. Tapi Ora nek meong meong pakan
mbahmu. Ana ya. Ora ono ngono berarti. Wong iku nyanyian kok ya. Lah ana perkara pakanan to kuwi mau. Lah iya perkara pakanan kok ya aku iki jare wong budrek. Susah bingung Perkara apa? ya perkara mikirke anakku Lah, wong ki mbok yo rasa rena-rena nek mikir abot-abot. Wong iki cukup kaya aku anak siji ngono lho. Anakmu pira? loro. Lah terus Anak loro iki mecahke polo kabeh lho. Wedok loro. aku kae elingku anakmu loro kae yo urung tak apal jenenge lho, Kak. Sing nomor 1 tak jenengke Ninik kae. Sing nomor 1. Ayu kok bocahe. Apik kae. Rambute dawa, akeh direbodeng. Aduh. Iya, rebodeng. Iya ning ora rasa nyembur LPG-mu kuwi lho. Ya sudah tuwek iki yo ngene mesti nyembur kuwi. Ora nyembur piye kok iso. Kae jenenge Nini, sing nomor 2 kae ngono. Bocah sing nunuk kae ayu apa arek ya? Ya setengah ayu, setengah elek ngono wae. Nek ayune kalah adoh karo sing Nini. Nini iki pakulitane kuning ngono giring. Lumprah Lho jenenge yo rambute tuwa ngono. lemak bak. Barang sing ngono kuwi lho. Piye? Ngono kulitane ya kuning ora kuning, ireng ora ireng, setengah sokrat ngono lho. Rambute kowe ngerti? Rambute piye? Aku janane rambut berintik meng sithik nyepuk ngene kene kok. Si Nunu kuwi Aku sarang kok kadang mah. ning istimewaane kita ngerti. Ulane darah budrek iki aku. Kuwi antarane Nini karo Nunu kuwi beda apa ya? Ya beda. Nek ayune ayu Nini. Nek anggere wong lanang tekan kono kuwi, wong bagus-bagus tekan kono kuwi sing digoleki nunuke lho. Sing digoleki Nunuke. Nunuke anggere kula nuwun monggo mados sinten. Nunuke wonten ngono kuwi kok ora Nini ya. Ambok menawa apik Nunuke kuwi kok. Nini iki lagi kan yo kalah karo Nunu. Ning ayune ayu Nini lho. Sing digoleki mesti Nunu. Mergo Nunuke Ngono ya kuwi Nunu ngono lho. Ngono. dadi Jan ketok melempuh ngono lho. wah yo apik tenan lho kuwi. Heeh. Mulane wong kang golek golek mlempuh kuwi. Lah iya to. Iki sing golek wong aku dhewe golek Nunu sing modele rada mlempuh kuwi. Emang masku Apa iya? ben ngono ku. Ngono. Wong mangsamu kok tegese Nunu anakmu kae to. Ya iya tak iya. Layakne dekne digoleki kae dadi aku yo ora ngerti. Kaya ngono. Piye? Kowe karo aku iki repot kok. Repot ngopo lho? Lah wong melu wong ki melu wong dadak bekas maling, kecul, brandal, tukang main. Yo nek iso ki awake dhewe ki senat Kok awake dhewe to? piye? Nek awake dhewe sirahe ning ndi? Ngene lho maksudku. Lah iya. Piye? Awake dhewe sak tangane Terus kuwi nek yo ngetutke. ayo nek awake dhewe sak tangane, lah sirahe ngluyur ning ndi? Lah iya ya. Apa awake dhewe terus sirahe rono ngono apa? Kok nek sirahe rano nek sesuk isuk ora bingung. Iya to. Kene lho tegese awake dhewe sak rombongan. Lah sak rombongan aku. Sirah Heeh, ora wit dhuwur saka ngesor ki lak paling ora mbiyen tumindake awake dhewe sing kaya ngono. Yen iso dhewe ki rada dimareni Lho lho. aku wis mari. Perkara main iki wis mari tenan. Ngene, Ora tau ngene aku saiki. bab No pise. kuwi kena dhewe patu wajan. Lah takoke wong-wong kanca-kancaku wis ora tau aku main iki ora tau. We. Apa mergo sampean ki wis nyingkri mergo ora seneng main ki apa ya? Ora Lah sebabe ora duwe duit kok. dia paitan ra enek. Ora duwe duit. Tapi padha ae kok iso dagelan Wis tuwek. ora tau ngene. Lho anakku saiki ngene aku. Wah, syukur sampean Blas ora ngene aku. syukur nek sampean ki wis radian ngombe, saya-saya wis ngadep ulon. Wah, aku melu seneng, Kang. Sing ngadep sapa? Ah sampean Aku ki saiki wis ora tau ngene. lah iya Saiki ngene. syukur ngombe wis ora tau mbok lakoni, malah kowe nindakke apa kuwi manembah ing Gusti. Ora ya. Lah ngene iki Yang dhisik ki nganggo botol wis ora tau, aku saiki nganggo botol. lah terus Nganggo galon. mangsa.
kira ki sampean ki wis ora ngombe minuman keras. Aku ora wis kondo karo kowe. Ada apa? Lah bali. Sing marahi kowe iki. Iso perkara sampean Gondi. Tapi ora. Yo to. Biyen aku iki diloni si Kenaro. Main menang, adu jago ranate kalah. Maling ngecu ranate konangan. Bareng mbok uring-uring, mbok seneni terus Kenaro saiki minggat. Aku main kalah. Wis, Maling konangan. wis cukup. Wong bola dari isu, awan, sore, bengi, isine mung nesu. Ate ora nesu, wong nyatane saiki aku sabangan kangelan. Sabar piye? Wong bendina lek ora nate sabar, bojo kuwi ijak omong-omongan sing penak. Ning sabar. Serasa sabar-sabaran, ora iso sabar. Awe iki ngomong sabar-sabar malah karo Coba balenono. Lah pripun to? Balenono. Lah nggih kula lek Coba balenono. sabar yu, sabar. Ya lu tak cilik iki wae piye? Pripun? Kok nesu? Ya nesu. Wong kowe sabar-sabar kok bojoku mbok nenek-nenekne. Ala wong kaya ngono ra kelongan nesu. Ya ora kalong umpama kowe duwe bojo, piye? Niki umpama bojo kula. Umpama kowe duwe bojo, bojomu mbok nenek-nenekne piye? Ora nesu. aku Nenek-nenekne Ora nesu. dirangkul, Ora nesu. dikekep. Ora nesu. lah kok kowe ra nesu nyapa? Ngono lah kuwi bojone iki. Pancen Rumangsamu. kowe re. Kok iso? Ya mesti wae bojo-bojoku dhewe. Wis to rasa geger yu wong ki, sing penting ki malah sampean ki aku seneng nek sampean ketok rukun ngono kae lho. Lho karepku lak ya ngono to, Lek. Piye? Sasek Ngene. Terus iki nggo apa iki? Dong. Kowe iki malah ngedu wong tuwa lho. Iso tutu. Iki nggo apa iki karepe? Tegese wong loro ki ndak budal ning KUA dadi. Sing marai sial yo kowe. Kok iso? Coba to saiki pikir. Piye to? Wiwit cilik si Kenaro ki melu aku. Tak gedhe nganti gedhe ning ndi melu aku. Yen pinuju main ning guriku mesti akeh menangi. Adu jago. Aku yo menang awit pun itu to Kenaro. sampean niku mboten usah nesu-nesu. Pun nek kesel kok pijeti. Sing kok pikir opo? Kowe iki kira sikil to. Jenenge ra mijeti kok iso malah goleki. Ning bareng saiki Kenaro lunga. Nggih. Aku main kalah adu jago ora tau menang apa meneh wingi. Aku maling konangan lho tujune kok aku. Sampean jek iki niku maling konangan. Piye to? Pak Nek. Sik, aku takon. Sesuk nang mula sikil sing rada akeh. Dadi sisan ngono lho kok iso. Aku nirok niku. Bola bali. Nah. Isine mung sing dikandhake main maling. Sik. Mbok yo lereng, mbok yo sing Sing mbok nyadok bendina ki apa? Lah sanadyan aku Oleh iki maling nek main. ning badokan maling pegah. Iki pancen pegaweanku. Dek iki niku sing dipangan niku. Ayo gue iku maling. Lah layak Tuwek ora sadar. Siliten ndelak ndel papat. Mangsaku. Mbok yo leres kena kanggo conto anak. Anakmu sing Kenaro kuwi wis ngancik dewasa ya. Ya anane ngopake. aku milik anane Kenaro lunga awit kok ureng mring. Nek ora lunga aku main Loh. Nyalahke aku to, nyalahke wong wadon to. Sabar. Apa kurang-kurang anggonku gula wentas si anakmu si Kenaro. Kok nyalahke aku? Aja sembrono to Sing iso. salah iki sampean dhewe ora kena Kowe ngomong iki wong wedok ana unen-unen. Swarga katut neraka ajak-ajak ya kowe. Ya sampean kuwi sing salah. Sampeyan ki nek dirungokke tangga geger bendina iki aku ya melu isin lho. Melu isin. Sampeyan ki tak nggih panutan malah iso patut. Ya perkara isin gampang raine ditutupi ora isin. Lah nek nderahi terus milih raine sapa iki? Apa raiku kok iso bingung. Wis saiki ngene. Aku yo tetep arep golek ning ndi si Kenaro. Ben mulih mengko tak jake main, tak saya dijak. Wis, Santai, ora usah santai. diarep-arep. Mboten usah. Kula telepone sik. Halo, Kenaro. Mangsa. Loh ya. Jadi
sing antek budret lho. Jane aku wis tau. Yo. Tak rungokke saka guru ngomong kudu geger iki jane sing terkok apa? Ayo sing diacut iki yo kowe. Lho kok aku, Pak? Lah piye kowe biyen tak openi cilik nganti gedhe sak usih gedhe kowe tansah melu aku. Gaweanku kowe ora ngerti. Maling, rampok, ngecu, gadu, sapi turte adu jago. Janji mbok tunggu niki menang. Ning bareng kowe minggat. Iyo. Apa coba sawangan apa wis entek. Bapakmu wis kalah terus. Entek-entekan. Pipi didol nanti renek kancane. Wah, sapa? Ngene kok kaya ngono kok ra isin karo anakmu. Yang paling gaweane kok isin. Apa? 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 Kok tak kira nyamuk iki mau. Oh, iki nyamuk sakmono ki yo. Ngene to. Nggih. Lho nek ana kahanan kaya ngene iki, Bapak aja sambat aku. Tak wis ana wong loro. Iya. Elek. Wong loro iki malah nyepet-nyepeti gawe sial iki. Adek nyepet-nyepeti timbang adu jago kalah mbok cah loro iki diduk. Karepku malah tak pateni yo. Lalu wong Aja ngono to. Karo iki mah aku. Lah nyapa? Mah, karo kuwi gelem aku. Rumangsamu Piye? Karo sing ndi? Sing ndi? Kuwi lho. aja sembrono aja. Ngono arep milani diadaku wong piye. ngene ya, Pak. Nggih. Wis saiki rasa lunga, wis mulih ngono nek lho. wae ra yo ngono. Iya, Wis Kak. omah. Malah saiki bareng aku mulih sing teko kok main adu jago, ombe, mbok wis dileren. Lho, Nggih. mbok wis dilereni apa ora warek, apa ora wis tuwuk, kuwi wis prono. Aku isih cilik, aku wis dewasa kok isine main, ombe. Del. Wong kowe iki biyen yo gaemu maling mak ngecu main. Gadu yo adu jago saiki tutur kaya gerah mono mulan Nek kaya. anakmu iki saiki wis sirap ngono. Sirap nek. Iya, kowe menengo. Mergo aku bisa ngrasake aku iso maling. Mergo bapak sing nyinaoni. Iya. Aku bisa ngerampok ngentekke bandane wong mergo saka bapak. Yo. Ning bare tak pikir-pikir iku enake mung sedelik. Rekosane tiba mburi. Kok kowe ngandani aku saiki kowe iki lunga iki ning ndi ngono lho. Lungaku kuwi ora lunga kaya sing disinaoni bapak kuwi ora maling rampok. Heeh. Tak kandhane ya. Oh. Iya ya piye le? Nggonku lunga suwe bali iki mergo aku saiki manggon ning Kutaraja. Ayo. Kutaraja iki golek apa lho. Ora ngerti to. Hmm. Aku saiki manggone negara Tumapo. Oh. Dadi apa? Dek dadi maling. Ayo mung maling. Mergo mariku yo saiki aku sapa ning negara. Aku mapan ning Kutaraja. Lah ning kono aku cekel gawean. Oh. Ngumpuke maling-maling kuwi apa? Kowe nyambut gawe ning kono iki mung pira bayaran. Enak dadi maling, enak dadi rampok. Maling rampok sepisan kena dipangan sasi. Nek saiki ndi? Saiki ndi? Ya wit kowe minggat kuwi kalah terus. Bola-bali sing disalahne anake. Ngene ya, Pak. Lungaku kuwi tenane aku golek dalan sing bener tegese, golek dalane murid sing bener-bener ora nerak marang paugerane negara. Iya bener le. Tak baleni ya, Pak. Saiki aku manggon ning Kutaraja Tumapel. Aku ning kono cekel gawean dadi juru taman. Oh, gila. Dadi wong pangkat juru taman. Rungokne lho anakku. Iki meneng ae cang. Juru taman wiwitane mengko yen aku nyambut gawe nganti keparak tegese gaweanku kuwi ketrima kelawan ndara. Aku untung ora untung, mergo aku diundakke dadi prajurit. Dadi prajurit saiki mus kaya bapak barang wis ora kena maling. Ora kena malu isin-isine lho. Kowe krungu. Tak cukupi. Ayo krungu ora leh. Maling rampok. Sing dikandani ki lho sampean. Sing marah iki sampean ki lho. kok iso- Ya iya, aku sing marahi. Iya, ya piye? Emano singgo. Emano bapak wis sepuh tegese wis tuwa. Nek biyen diuber 24 tembok saiki apa sing tok nggo kuwata? Eplek nih. Ah, sing tok ndeleke aku. Mengko saiki aku maling wis wedi. Oh. Nah, tak baleni aku wis duwe bayar, wis duwe kaya mergo aku nyambut gawe ning Kutaraja. Oh ya wis yen kaya ngono aku ora kitang sithik buka sithik tak marenane. Ya ngono lho, Kang. Ngene ya, Mbok. Iya Pak. Aku ora wis ngerti. Oh iya. Tur aku sebel gawean.
aku pengen duwe bojo. Bojo. Lho lek guyu ki seneng. Ya seneng ing atase iki wis gedhe kepengin duwe bojo. Nek wis duwe bojo duwe anak aku ra ngomong putu. Iya seneng. Entuk ora? Oleh wis saiki ngene, pancen kowe kepengin duwe bojo. Candi. Kowe candi, perawan-perawan ndi? Kok aku bapak sing lamarne. Oh, Bocah wadon sing tak karepke, sing tak senengi, sing tak tresnani kuwi wis ora perawan. Ora perawan. Terus duwe bojo. Lho, Bocah wadon sing tak tresnani kuwi duwe bojo. Kok liyane sing ngono kuwi ya sing perawan-perawan kok. Ning sele aja kleru sangka kandhane kenaro. Bocah wadon sing ditresnani. Sing ditresnani. Prawana nek ora tresno. Iya. Duwe bojo ning kowe tresno gampang. Apa iki, Pip? Gampang nek pancen kowe tresno tenan ditembung. Ning sing lanang bojone dijaluk. Ngono lho. Iya lho ya ora kaya ngono pancen karepe simbok. Yen sing duwe bojo aja ya Le, golek wae sing legan ngono lho. Wis kadung tresno. Kadung tresno lho. Ah. Wong iki jenenge seneng. Ditembung Le. Ditembung jaluk. Iki nek ditembung entuk, lho nek ora entuk, Ora oleh bojone pateni. Pateni aku. kudu dipateni. Pateni. Aja ngono, Pak, mesake anakmu kuwi lho. Kowe ora mesakne nek anakmu ora kelakon duwe bojo sing ditresnani. Bener. Kok aja ngiwangi. Pancen sakjane popo disenengi. Urusan piye? Matet Ketok lanang iki nek ngrebut bojone liyan. Goblok kuwi. Nek ora keturutan mengko aku kelanteng loro, nek aku nganti mati sing kelangan. Jangan aku. Ya wis saiki ngene. Mula sing pancen kuwi nek dijaluk ora oleh sing lanang pateni bojone. Sadar. Aja terus titik-titik pateni, titik-titik dipateni. Iki lho, Pak. Nek tak rasake bener kandhane, Pak. Tengah. Mergo wong seneng kuwi ana tetembungan tresna kuwi uruping jiwa. Sih, ijole nyawa nek ora kelakon wis cek mati. Nah, saiki ngene, Pak. Umpama aku mateni apa iso? Lho. Yang perkara mateni ora iso kok bapak sing arep mateni. Wong kendeli duwe piandel lho. Mergo ngene lho, bojone bocah wadon sing tak tresnani kuwi dudu sak-sake menungso. Ora sak padaku, sak padamu. Terus Kuwi bojone sang aku tunggul ametung. Ora melok-melok. selamat kok. Aku ora melok-melok. Tunggul metung ning kowe tresno. Aku tresno kawan. Lho kate kudu dipateni. Ning yo ngene. Mengko dhisik lho, Le. Nek karepku aku jejere wong tuamu wadon. Kowe mau wis tandha seneng karo wong wadon kepengin rapi. Wong sing duwe bojo. Jur bojone kuwi sing jenenge sapa? Sang aku tunggul ametung. Aja. Apa Aja to, Le. berbahaya? Aku tunggul ametong kuwi mbebayani ora gampang. Yen to kowe kelakon mateni tunggul ametong, sida tumpes kabeh to, Le. Ujaring kondo pokoke pateni. Jimbok aja mati. Wis, Pak, aja melu cawe-cawe tak rampungane karo anak. Nggih, Saiki bapak ngerti pepalange sang aku tunggul ametung. yo. Mongko kabar sing tak rungu. Sang aku tunggul ametung ke titaing Gusti Kentik Daya Makambara. Ora tegas bapak karo ning pande Bapak. Lho nek bapak njurungke, njur piye carane nggonku mati tunggul ametung? Manten tunggul metung wong dik boyo kuwi. Aman apa wae ora tumo. Neng yo kudu ana cara, kudu ana akal. Yen ditamani gaman sak lumrahe ora mati, goleke gaman sing ampuh. Ngono lho, Le. Durentukku gaman sing ampuh, kan bisa mati tunggul Ning ametung. yen gede tenan, Pak. Iki sejane ora kelakon aku ngrebut bojone sang aku tunggul ametung, terus cek mati. Kowe krungu. Wobok krungu. Kene aja wae aku. Ora kelakon karo kes. An bojone tunggul metung mati. Wis, ayo ngene, kowe meneng wae. Yen kowe kepengin golek gaman sing ampuh, bapak duwe kenalan. Tepungan. Omahe Lulumbang. Desa Lulumbang. Desa Lulumbang. Kuwi sawijining empu. Ngerti empu ya apa? Empu ki sing digawe jamu kae. Oh,
empuh jamu. Apa? Empuh Empuh apa? Empuh ya empuh. Kowe meneh ngerti ya. Ngerti ya, empuh kuwi tukang gawe keris. Ya, aku lho pengen. Jenenge gandring katelah empuh gandring. Ning iso lumbang. Wis kuwi empuh sing ampuh peseno diaman sing ampuh sing sekira kena kanggo mateni tunggul ametung. Di selanane aku kudu yasa pusaka oyasane empuh gandring. Iya, pusaka mesti ampuh. Lu lumbang kon. Lu lumbang. Mengko nek ditakoni aku anake bapak Wis sama aku sambaran. Oh, nek ngono iki dalan kanggo mbuktekne kowe kuwi. Nek lakon tunggal metu mati, den enes dadi bojoku, uripku bukti. Ora maling ngarampok. Iya, aku gunakake. Tak terke ya. Terke. Dalane aku ngerti. Ojo rumaksaing wengi pamore wis rada ketok teko ayo mulai kersuara. luput ing lara Mulai kersuara. luput kan gini naro mulane wit pau perjaingan tertibake kowe sing kenaro banjur tekamu ing papan kene iki ana kawigaten apa Wigatosipun kula badhe nyuwun titipan kula. Wujudipun pusaka. Pusaka iki kenaro Kula kowe dhisik wis tak kandhani ya. Yen to aku semaya suwene 40 dina. Kamangka iki lagi 39 dina. Ya mengko bengi tengahe wengi bakal tak payuh pusaka iki bakal tak iseni yoni maneh. nanging Kepiye? kula betah sanget dhateng pusaka menika. Mila kula nyuwun kanthi saged mboten sisan dadak jangkepi sekawan dosa dinten. Sak menika ugi kula suwun pusaka. Ngene kenal. Ing lulumbang kene iki wis kondang kabeh padha pesen kamaning papan kene. Ning yen nganti gaweku sak-sake bakal gaweku ceming paguron ing lulumbang kene. Mula ya cocok sabar sesuk kowe teko ing papan kene maneh kok bengi bakal dak tayo. Boten. Betahipun pedal menika. Boten sisah nenggo sekawan dosa dinten sepisan malih. Bapak Gandring, ugi wonten keparingipun pusaka menika kula suwun samenika. Kenaro? Sajak ilmu butuh kok tenangan. Kula betah sanget. Kaya-kaya arep nggo mateni wong. Gandring, Kepiye? Kenaro? kowe ngerti. Mula sabar ya Kenaro, ora usah kususu. Iya. Pancen bener. Aku butuh pusaka kuwi to. Pancen tak kumateni lho. Kenaro. Ojo Kenaro. Kenaro.
ngerti ya Kenaro. Kowe wis wani mateni aku kanthi pusaka yasanku. Kamangka kuwi durung tak wenehi jeneng. Mula seksenana Kenaro. Pusaka sing tak gawa kuwi bakal tak wenehi jeneng Kyai Sumelang Gandri. Nanging eling Kenaro. Besok pusaka kuwi bakal njaluk nyawa 7 klebu kowe Kenaro. Ora mati sabda urun. Sang aku tunggu lamet malang sapa pun gawe tumapun sing bisa ngaturake pusaka ngampung bahkan paringi kancan mungko nganti saiki aku durung entuk jerku duwe ana ing sapa jagi wonten ing aman rakyat beda karo padatan bangsa wong ketok gagah ketok bergas bambu nino lho ki tenan lho menawi panjenengan ngendika kula katon gagah saya pideksa menapa mulane aku kumun Wata juru taman kok ora kaya nalika ketemu sepisanan karo. Coba mlaku. Sik, kenara. Sik, mati kok. Sing tok sengklit nyang mburi yo. Wah kuwi, jebul kuwi. Sing jari kowe ketok gagah iku. Apa nggih? Coba laporan nek. Loh. Wes, tenan. Coba aku ndelok bisa kamu. Apa niki sing jalane? Bisa. Wah. Iki usaha kamu dhewe. Nggih, niku tinggalane bapak kula rumiyin. Tinggalane wong tuamu. Nggih. Nggih, napa ngaten niku wajibipun. Apik kenarok. Sing ngene wae. Apik anaten. Ki umpama tak tuku ngono ki. Sewu. Wajane iki nggih tinggalane wong tuwa. Yen nate weling kapojok kaya ngopo, butuhmu kaya ngopo. Pusaka ki aja nganti tok ijolke apa-apa. Aja nganti tok dol. Kowe karo aku lak wis ngedulur. Yen pusaka kowe ora entuk tak tuku ijol wae. Dadi kowe uga isih duwe. Mengko tak tambahi piro tambahi. Iki apik pusaka iki. Pusaka ki Ndara Senopati. Jo, semunipun panjenengan saring priksa pusaka menika kok anggenipun kesengsem. Tenan. Aku seneng tenan karo pusakamu. Estu, wis to. Kok regane piro wae aku ora arep nyang. Tak bayar. Yen ijol nyok. Ternyata iki Ndara Senopati. Ngatasipun kula menika juru taman kok nggawa pusaka kok ora patut. Nggih ngaten mawon. Iki mligi kagem panjenengan lho Kang Wah. Menawi stu panjenengan menika remen kalian pusaka menika, kula aturaken. Mboten sisah dipun lironi pusaka menapa, mboten sah dipun pundhut nganti arta. Karep monggo ngan pundhut mawon. Tenan kok piye stu? Mboten ono apa saged panjenengan. Ora ngangkut dituku. Mboten. Ora ngapusi. Enak.
Sawise pusaka iki tak tampa nanging kowe aja kandha karo sapa wae. Nek pusaka iki saka kowe. Oh, mboten. Nggih, aja kandha karo para senopati Tumapel. Tak nggone kawan mau tanggone kene kok pantes ngono. Nek sing nganggo aku yo beda kok. Piye? Piye kenaro? Wah, piye? Jian piye? Sewu lho nggih. Kala wau panjenengan ngaku pusaka kagunganipun Ndara Senopati. Nggih cekap lah piceksa. Ing sareng panjenengan ngangge pusaka gadan kula. Wah. Katon wibowo. Ya sastu. Katon gagah. Sakrak tenan iki. Sak Tumapel boten wonten penyanyi gagahipun kados panjenengan. Nggih kula pusaka menika. Perkara pusaka iki. Nggih. Menusa nganggo duit sedulur tenan nggih. Nyatane kowe lila pusakamu tak gawa. Ning kareping kowe iki ora ketanggep piye, wis tak piantri ya wis pusakaku gawanen. Kanggo gawan kowe wae. Nggih matur nuwun nggih. Nggih matur nuwun. Nggih. Ya aku kok ati netepi kewajiban. Wanci tunggu kemit. Oh, tunggu kemit. Kowe uga aja nganti liru marang jejebahan. Sing wis sampe aku no pundak kiwolan tengen. Menangaken Ndara Senopati, kula lajengaken netepi kewajiban saking wonten taman sisih tengen sewang-sewangan nggih. Nggih, sok. Mesti aku sing entuk kamenangan. Mergo aku wis duwe pusaka sing apik. Hawane ora padha karo ati. Sumuk. Sak leren-leren ning ngene iki. Isih ana pusaka kang tumantep ana bagane. Kados ngaten apa? Ajeng sinten ingkang mencari apa? Para senopati. Iki pusakane sapa? Jojo.
Kok kados kagunganipun Ndara Senopati Keboijo. Iki menika. Iki darbeke menika kagunganipun Keboijo. Keboijo sing duweni pusaka. Lho yo Keboijo ndi? Mangkaken. Lawet. Nggih. Mistaken. Tunduk kemet. Wonten timbalan. Kula bodah yang luka. Netepi kewajiban tungguk kemit. Orang ngerti sak during kantil pakulingan. Wonten menung. Ana raja. Sinten sing Sang Agung Tunggul Ametu. Sang Agung. Sinten ing nyidan? Sedane isih ana musangka kang tumanjek ana anggane. Sang Agung Tunggul Ametu. Coba kena. Iki pusaka Nugadan kula yen ora kowe sing mati lho ora